Pangarap dulu buat kekuatan gitu. Halo Riba. Pangarap. Sambelnya saya nggak kayak. Sambelnya saya kayak. Madang, madang ini pak ya. Tandan krisa mengering. Ora iki ra cetho iki. Lah iki ngongkon rene nang rene iki lho, kon rene. Lah tapi wis dikukuti semene iki wae. Iki tengah 8 lho iki. Ora cetho iki. Langgaran nih ra lek. Mangan sing cewek ta. Asem. Semene akeh iki kirang kilo iki. Yes, bahasa pelanggaran iki. Ngundang-undang pelanggaran nih. Duduti saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Dri Solo Channel. Ama juga ya, tak ngonten nih. Terakhir kemarin ke Demak. Habis itu wah badannya capek. Istirahat. Hampir seminggu enggak mancing ini. Sekarang kali ini saya mancing di Waduk Tandon Krisa nih. Airnya dah hampir habis tinggal segini doang, tapi yang mancing yang mancing banyak banget. Tadi temen ini Raja Cewek ini dah, tapi dia dah nyemplum. Saya baru tadi prepare sama Abah Fat malah balik. Kelihatannya semua strike, tak pantau dari sini banyak yang strike. Semoga saya ikutan strike. Bismillah. Ya, tonton terus sampai akhir. Jangan lupa like, comment, subscribe-nya Indri Solo Channel. Mantap. Tuh, yang mancing banyak banget. Berjejer-jejer. Malang megong, hadap-hadapan. Nah, pokoknya ikannya di sini nggak punya takut. Tuh. Tadi berangkat dari rumah itu jam 6 tuh tak kirain ya udah terlalu pagi. Ternyata ada yang lebih pagi lagi. Tadi yang itu berjajar banyak itu, banyak yang setrek tadi. Jalannya ye le sinyal lurung. Ah, setrek. Yele, wewe sinto urung. Halo? No, no, limo. Halo. Guys, ati tangu mboten nyoba nih. Iki arep entuk iwak lho. Arep entuk iwak ya ndonga sik bismillah. Ono mbah nyono lame sang atani kowe ning kene njaluk ngarane limang nyari yo ora dhewe bae ora ngarani jarine kancaku. Pokoke nyandol berani. Lah. Oh, ngene iki lho, Lek. Tak e tutorial mancing iwak nilaneng krisa ngene iki, Lek. Oh, iki. Donga sik sing penting iki. Kan nanti tutorial. Oh, kudu mancing kan wal kok ngerusai kambangane tanggone, wah. Mbak Abani megah ya, ini ya. Bismillah. Ini kilo le, ini kilo le, lagi le.
Pandol kunci, pandol kunci. Kemampuanmu semono kuwi to, Lek. Ngono kuwi wae ora nyeblak ora sampean kena wae lho, Lek. Lho. Awak tutorial ini niki lah kayak tutorial le. Tutorial nak belak song ya terus ini. Ada lagi. Ini ada patut dan nyemplung karamba. Oh, ngono kuwi tutorial le. Neng lumpuk neng kene iki. Wah, entuk babon rene kono ta. Si. Piye le, kowe piye le? Sing entuk gedhe malah samping puter. Napa kok kowe? Lah. Alah nang iki wae iki lek. Sama ini iki lek. Ora sanggup tenan kok malah ning iwake lho. Karo ganti lumut ya malah. Mayan. Wah, cukup semono wae lek. Ah, ayo ta. Ini tanang iwake lek. Sarile. Aneh le. Hiti. Hatah le raja cewek. Oh, ini kayak nang iwak kok. Rasa sepanung lek. Oh. Ndak lungu-lungu kan lek lungu-lungu lek. Kan ini dudut ide. Dombeni. Aku tuh ngantek ngombe kater kok kayak. Rantok iwak mana? Le. Aja sepaneng le. Iwak iso meneh-meneh lho le. Kentang utut tak tirut-tut lho. Nyu. Le. Iwak. Fucking ini kok. Anca aku sepaneng kok. Aku nengok lari diri. Bales gue. Not bales lah ini. Lehehehe.
Sorry le. Karena balas dendam itu lebih menyakitkan. Ada. Agama yang balong ambo banget sih. Agama balong ambo. Encir ciklang iko. Balong ambo kuya itu. Ki bekas ku sale. Lagi sama ini ambo nih. Lu aku kena kene. Lagi balong ini. Balong ini. Kena ku. Ki bekas mun nih le. Alah. Iya mantap ngono lho. Oh, ngene iki lho, Lek. Ngene iki lho, Lek. Sae iki lho, Lek. Atah, Lek. Catamu witi-wili ae, Lek ya. Tamlok aja dicedhake wae, tamlok engko. Mental kena ya. Kena mental ya. Mulai ya. Mulai ngancak gocobak mana. Yo. Kanan kiri ya deh. Kena ya sih. Sekat tak orang ya. Iya. Sak coba. Kandali jatahmu semua wae. Ini semua wae le. Tinggal lemu-lemu cukup kanan kiri ne wae. Full tank sing mancing full tank. Wo. Penting kaya, yang penting kan cakup dulu. Bisa ke sana ngawi. Sojo pletek. Besok ganti. Ganti ini jenengun rasa pletek lek. Isang leleng. Ini udah akan lu. Isang leleng. Lele. Lu nyuruh. Aja aku ndek suara akhirnya. Ada. Akhirnya nemu gedene ya, iya gleleng iki. Anu kur sak jendek-jendek ae, sak nelan lilo wae iso guyu alhamdulillah. Iya melu seneng ngene iki. Wong di tutorial kan kok ora lulus-lulus ya kebangetan. Jangan marah-marah lho. Alah, lagi ya, you sorry. Lah, le iku lho apa to? Ya sorry le. Sorry dari. Ya teh waktu tatur yang ngono kok. Ya nang isi neta ya. Alah.
Cuma kok ya enak isine to lele tak kira ya. Wah ya ya lumayan lele. Alah. Sorry lele. Gedene kan gak aku. Ora gedene. Ini iwak eh tak lek jebrone lek. Iwak. Kayak dil dumur malah enggak iwak lek. Oh, iki anang iwak e. Oh. Iki anang iwak lek. Iki anang iwak e lho. Terus mangsamu nggo namu to. Lah ya aku kok dipameri lho. Auto bales no adalah. Gak pakai lama adalah. Hasil akhir hari ini. Wow. Panen. Ini panen. Ya ra saya panen. Lah aja cepet panen. Wow, ikane. Terlalu mudiah ini tadi di sini. Dan yang mancing, pengen tahu lihat mancing itu. Yang mancing kayak gitu. Baris kayak ular. Yo. Semua dapat di sana. Enggak ada yang enggak dapat. Sampai gabung yo kebiangetan. Lah wong ikan gampangnya kayak gini. Oh, ini. Oh. Ini tadi ngelelengnya setengah hari ya. Tadi pagi tidak berkutik tadi. Sampai jumpa lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.